اللهم صل وسلم وبارك عليه ولما بلغ صلى الله عليه وسلم خمسا وثلاثين سنة بانت قريش الكعبة لانصداعها بسجود الابطخية، وتنازعوا في رفع الحجر الاسود فكل اراد رفعه ورجاه، وعدوا القيل بالقول وتحالفوا على القتال وقويت العصبية ثم تدعوا إلى الإنصاف وفوضوا الأمر إلى ذي رأي صائب وأناه. فحكم بتحكيم أول داخل من باب السدنة الشيبية فكان النبي صلى الله عليه وسلم أول داخل فقالوا هذا الأمين وكلنا نقبل ونرضى فأخبروا بأنه رضى أن يكون صاحب الخف في هذا الملم وونية فوضع الحجر في ثوب ثم أمر أن ترفع القبائل جميعا إلى مرتقى فرفعوا إلى مكره من ركن هاتك البنية ودعوا صلى الله عليه وسلم وسلم يد الشريفة في موضع الآن وبناه عطر اللهم كبر الكريم يرفي سدي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه ولما كمل له صلى الله عليه وسلم أربعون سنة على أوفك الأقوال لذوي العالمية بعثه الله تعالى للعالمين بشيرا ونذيرا فعمهم برحمة فبدي إلى تمام ستة أشهر بالرؤيا الصادقة الجلية فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلك صبح أضاء سناه فإنما ابتدأ بالرؤيا تمرينا للقوة البشرية لئلا يفجأه الملك بصريح النبوة فلا تقواه قوة وحبب إليه الخلاء فكان يتعبد بحراء الليالي العددية إلى أن أتاه فيه صريح الحق ووافاه وذلك في يوم الاثنين لسبع عشرة ليلة خلت من شهر الليلة القدرية وتم أقوال لسبع أو لأربع وعشرين ومثل أو لثمان خلت من شهر مولده الذي بدا في بدر محيا فقال له قرا فابى فغضه غضه قويه ثم قال له قرا فابى فغضه ثانيه حتى بلغ منه الجهد وغطى ثم قال له قرا فابى فغضه ثالثه لتوجه الى ما سيلقى اليه بجمعيه ويقابله بجد واجتهاد وتلقاه ثم فتر الوحي ثلاث سنين او ثلاثين شهرا ليشتاق إلى انتشاك هاتيك النفحات الشدية ثم أنزلت عليه يا أيها المدثر فجاءه جبريل بها وناداه فكان لنبوته في تقدم اقرأ باسم ربك شاهد على ان لها السابقيه والتقدم على رسالته بالبشاره والنذاره لمن دعاه. أدر اللهم قبره الكريم بعرف شدي من صلاه والتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اله. الفاتحه Bismillahirrahmanirrahim Walamma balagho sallallahu alaihi wasallam sallam Khomsan wa salasina sanatan Sumang sana Tumaka sopokan Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam sallam Khomsan yang umur lima wa salasina Dan telung puluh apaan ini sanatan tahu ini Banat mongko bangun Sopo kurey sun kures Maksudnya bangun ulang Al-Ka'bah ta'ing Ka'bah Banat mongko bangun Sopo kurey sun wong kures Al-Ka'bah ta'ing Ka'bah Maksudnya bangun ulang Lin sida iha krana ka pecah ka'bah pecah bisuyuli kelan pira-pira banjir al-abtahiyah di kampung so tanah atqah tanah bathha tanah Mekkah niku kata nariful bathha wa ta'rifuna terus <tuh> ka'bah kalau lho balik matur ya zaman Nabi Adam badhe haji yeah, terus ka'bah itu dibikine sebelum Adam titik Adam kena haji niku teng ka'bah ya niku rupa ruhwah ruhwah itu cekungan di lembah atau di lembah, di samping gunung-gunung. Jadi di gunung, cekungan terdalam jenai rohwah. Nah ini ku ka'bah, nampak? Nah ini ku mau dianggap ka'bah. Nah ini suratul ardi, bentuknya kadus, nampak? Pusar, nampak? Pusar, jadi gunung mubeng, terus cekungan terdalam, ini ku jenai Ka'bah. Jadi Adam atau Avtumeriku. Era Nabi Ibrahim nembe dibangun, ada bangunan fisik, nampak? bangunan fisik. Mulane Ka'bah dinisbatno teng Nabi napa Ibrahim. Tapi titik itu ya titik itu ada di zaman sebelum Adam sampai Adam. Paham ya? Karena kondisinya seperti itu otomatis kalau ada bangunan itu potensi rubuh. Paham ya? Mergo napa? Kegrojok banyu napa? Kegrojok banyu. Jadi dengan posisi seperti itu yang normalnya Ka'bah memang sering rubuh. Itu berkali-kali rubuh mergo banjir. Sampai era Saidina Umar, gunung itu no yang di jebol, saluran air tidak semuanya biar tidak mengarah ke apa? Ka'bah. Yes ngono pengiraan gawe itu, no, dati ka'bah itu teng cekungan terdalam. Melainkan oh, di biwadin khairiti zar'in, jurang sing paling dalam. Khairiti mm -hmm. karena tentu Mekah ya, karena banyak bebatuan. Faham mm -hmm. gimana? Kalau balik matur jam-jam ya normal. bener orang keramati, tapi ya normal. Karena di mana-mana mata air itu di cekungan paling apa? Dalam. Paham ya? Jadi mulanya itu mereka ini, ini sara-sara diterangakan karena Ka'bah itu di cekungan terdalam. Jadi ini kalau banjir, kalau udang deras, mesti kegerocok banyu dari atas. Nama kegerocok banyu dari atas. Akhirnya ini pecah. Watana za'ulan podo berdebat sopong akeh tukaran sopong akeh tanah zau rebutan sopong akeh firof hajaril aswadi eng dalam ngangkat hajar aswad jadi kembangane ruboh terus hajar aswad kelintir tapi karena tadi posisi di cekungan kelintirnya enggak kemana-mana ya tetap di situ bang makanya ndak perlu ada perdebatan ketemunya ngingti orang kowe banjir itu naruh anu atau ini kebanten dia tersentralisasi di situ karena dikepung nemu gunung. Jadi ya, ya hanya di situ aja hajar aswad tetap ceblok. Fakulon mau kau saben-saben suici ku aro dang arab nosopo kulon rof ahu ing hajar aswad waroja lan arab arab sopo kulon hu ing rof al hajaril aswad. Ya ini roja yar rojaan ya. Fakulon mau kote saben-saben wong iku aro dang arab nosopo wong rof ahu ing hajar Aswat waroja lan arab-arab sopo kulon arab-arab hu eng rof al hajaril aswat. Uh, semuanya merasa berhak. Wa adzumalan dadi gedhe, wa adzumalan dadi gedhe apa alqilu wal qalu. Omongan kono, omongan kene. Dadi wong Arab nek muni omongan kono, omongan kene muni alqilu wal qal. Dadi nek maca kudu dadi sitok napa alqilu wal qal. Dadi omongan ngene, omongan ini jadi sing paling tua, aku paling tua. Nak jadi nom, aku paling berhak mengikuti jadi nom. Terus pokoknya walhasil tukaran. Watahala <tuk> fulan <tuk> saling <tuk> sumpah <tuk> so <tuk> pawangake alal kitali ngatasi perang. Wa qawiyat lan dadi kuat apa ala asobiatu asobia semua klan Jalib Adi bela kelompok Bani Adi Bani Mahzum bela Bani Nabi Mahzum Bani Hashim bela Bani Hashim jenis Wakawi Atil Asobia semuanya sangat Asobia. Sumata Dao mukonuli ngajak sopong ake ilan insofi maring sadar. Bisa ikirah perlu tukaran ayo nah do sadar rembukan singapi. Wafawadu lanyerah no sopong ake al amro ing urusan diserahna no ila dzira yan maring sing duweni pendapat so ibn kang bener. So ibn kang bener wa ila zi anatin. Wadhi wa anahu. Sajane teng harakat-harakat sing bener mungkin napa no. sing maksude ila ro ila so ibn wa ila zi ro yan anatin Jadi, dueni, sifat ati-ati. Dadi ana yakni anatan maknane gua unah itu wong sing ndhewe sifat apa? kehati-hatian apa? apa? kehati-hatian. Tapi nek tembreki so wa ana dipeksa nggih saged ila diroyyin saibin wa anahu lan ana. Tapi mboten niku maksude menjen niku. Niku kados wingi Allah ngoten sing bener apa? Awahinn wa. Awah. Fa haqama gawe niku iladzi ra'yin sa'ibin wa unatin sing duwe napa kehati-hatian kados niku Al anat iku makna napa kehati-hatian Fahakama mongko gawe keputusan sapa dzira'yin sa'ibin Kefakama mongko gawe fahakama mongko iku keputusan sapa dzira'yin sa'ibin nggawe keputusan bitahkimi al walid khil lan keputusan bagi wong sing kawitane masuk min ba pisanad danati saking pintu pengelola Ka'bah sadanae pengelola Ka'bah asy'ibati kang bangsa sebia nggih kula matur pintu-pintu iku diarani pintu babu bani saibah nama lain dari Abdul Muththalib dadi walhasil terus diputuskan nanti yang berhak ngangkat hajar aswat orang yang pertama kali masuk dari pintu bani, -bani babu bani saibah Dates wonten pintu beberapa di Ka'bah di masjid sing paling populer napa Babubani Saibah. Yeah. Fakana mengko ana sapa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ana iku awalad dakhilene kawitane wong sing mlebu. Faqalu maka padha sapa wong akeh hadzal aminu. Hadza utawi iki walaminu wong sing kena dipercaya. Wa quluna tis kafiani kita gunak balu napa sapa kulunahu ing nabi Ya mesti dhisik jenenge urung nabi Muhammad to umur berapa 35 berarti kan Nabi dereng dutus nabi tapi mung gelar napa hey dalamin, apa hey Al-Amin wa kulluna naqdahu wanrido wa, wa kulluna tis kabeh iki kita guna balu napa kita hu ing Al-Amin wanrido Fa akhbaruhu mongko padha nyeritani sapa ngake hu ing kanjen Nabi Ya sakjane zaman iku dereng nabi Boy, al amin apa? al amin ayakun entane sapa nabi ushohibal hukmi wong sing dhiene otoritas keputusan fi hadal mulim ing dalam ikilah barang sing krusial mulim barang sing prinsip sing krusial sing penting wa waliyahu lan nabi dadi sing nguasai hadal hukma dadi sohibal hukmi wa waliyah artine cara ora digawe saja apa ayakun sohibal hukmi wa waliyahu fi hadal mulim Faham, Cara urutannya seperti ayakuna sahibal hukmi wa waliyahu fi hadal mulim. Jadi nabi adalah orang yang berhak memutuskan dan berhak menguasai tema itu fi hadal mulim. Sahibal hukmi wong sing duweni hukum fi hadal mulim ing dalem iki lafareng sing penting wa waliyahu lan sing duweni al hukma. Nah, karena kaarifane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita tahu tadi semua suku kan berkeinginan sing ngangkat hajar aswad Itu kan sangat keren ya, sangat eh, napa prinsip sangat eh, spokai, sangat prestis yur, sangat apa prestis tapi karena mereka rebutan geger terus dipasranan ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fawadu amukang letakna sapa Nabi al-Hajar al-Hajar Aswad fi dalam pakaian Suma'amara mungkonduli merintah no sopo nabi, antar fa'ing to ngangkat, hu'ing sa'uk, sopo al-kobailu biro-biro suku, jami'an halis gabi'ani, ilamur takohu, maring ngonduri, hajar aswat. Jadi bensu poyong kerasa no kabeh, coro jawoy ditakok sarong, hajar aswatin yang tengah-tengah, terus kabeh ngangkat lewat pucu'in opo, sarong coro jawoy, walhasil kabeh kerasa no ngang, ngangkat. Jadi nabi tidak egois, apa nabi tidak egois. Farofa'u mungkopo do ngangkat, sopo kobailu hu'ing hajar aswat. ila makorih maring kon tetepi hajar aswat min rukni hati kalbaniati saking rukune ikilah bangunan ka'bah iki kan e, tiap blingiran-blingirane ka'bah iku diselano rukun paham ya dadi rukun niku bangunan sing pokok mlane diarani rukun Islam berarti sesuatu sing po? pokok dadi blingirane ka'bah papat iku jenenge apa? rukun Naseng ono Hajar Aswad dene apa? Rukun Hajar Aswad. Ono rukun irogi, rukun sami, terus terakhir rukun apa? Yamani. Sing mepet ka bae rukun apa? Yamani. Nah, terus sing ono ka bae ono Hajar Aswad dene rukun Hajar Aswad iku. Wa wa du'a lan letakno sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hu ing Hajar Aswad biatihi klan astane Nabi Asy-Syarifati kang mulya. Fi mauti ing dalam panggonane Hajar Al-Aswad al-ana ing dalam saiki. Wabana lan bangun sopo nabi ing hajar aswad maksudnya mau kan melok ngangkat melok ngangkat diangkat ke sana sampai dekat posisi hajar aswad Lepas sudah dekat itu sing ngangkat neng posisi atas iku kanji nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi do kabeh roh rasani, ngang? ngangkat bon walam maka mulalan sumangsane sempurna lahu kedua kanji nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam apa sing sempurna arbauna patang puluh apa ini sanatan tahun ketika Rasulullah genap benar-benar umur puluh tahun Niki Said berjanji ngendikan ala fakil akwali yang atasnya pendapat paling cocok awfak itu afal tafdil Sama kata wafako afal tafdil ini apa? awfak nah luweh cocok Atas alimun aklam napa? A'lam. ala Fakil akwali yang atasnya kaul paling cocok lidawil alimiyati ke wong sing berstatus alim jadi ketika Nabi benar-benar Yuswani sudah 40 tahun menurut wong wong alim bahasa Ngutus yang Nabi Wa Taala wa Taala lil alamina mari mungsa alam kape habis panjang dong ulama itu ribet satu orang ulama pun nggak tahu Ayo eh jajal nak patang puluh tahun pasti kita kan salah kudu luwe atau kurang nabo lah <tuh> nak kira atau mikir ya enak sama nabo saya kira sama nangan nangan Nabi lahirnya bulan apa? enggak jawab Nah, lahirnya Nabi kok mikir bocok <tuh> Nabi lahirnya kan Rabiul Awal tanggal Rolas <tuh> lah logikanya nak kepengen genep nak kepengen genep patang puluh tahun mesti wahyu itu Rabiul Awal meneh padahal faktane wahyu itu Ramadan berarti rak kurang Ramadan sawal selo besar suro sabar mulut berarti patang puluh tahun kurang hitung <tuh> hulah, tapi kayak mubalak kan gak pati mikir nah ora ya wo tau. lagi mikir. Ngane ra usah sok lagi roh. Dadi tu kan aneh, tapi ya mau wonten wong nggone aneh to to. mungkin nak pas 40 puluh tahu. nak win 40 tahun pas kudune Wahyu iku ya Jumadi, apa Rabiul Awal. Padahal ka itu Wahyu iku Ramadan. Paham? Ya, tapi rasa buat jeruk-jeruk, ada ribet. Apa ya, Ribet. biasa wae. Ini penting untuk berkat, Bahasa mau kamu tuh sehingga jinak bisa bawa bawa ta'ala, bawa ta'ala lil alamin. Nama rebung salam basiron, ibrita gembira, warna zero, nana ibrita peringatan. Fa'amma mau kau nyumbang bahan nabi, huk ngakeh, klan sifat kasih sayangnya kanjeng. Nabi tadi intinya, jari saya berjanji, Tugas utama Nabi itu bersyirau wa nazirau. Semuanya, semuanya dengan rasa kasih sayang birukhmah, nampak? Birukhmah. Ini menurutnya, yang dikatakan oleh Yesus ini adalah nabi yang tidak berhubungan dengan rakyat-rakyat, nampak? Alah nabi yang tidak berhubungan dengan rakyat-rakyat. Nabi, yang berpakaian pokok atau berpakaian dasar itu tukang kasih sayang. Yang ini disebut fa'ammahum birukhmah. Wa budi alan kawiti sapa nabi ila tamami setati asyurin maring sampurnane 6 bulan biru yaklan impen as-sadiqati kang bener al-jaliyati kang pertelo. Fakana mongko ana sapa nabi kula Fakana mongko ana sapa nabi la ya ro ngipi sapa nabi ruyan impenan ila jaat kecuali ana por ya misla falaki subhin sepadane padangi subuh. Ato agang nyinari apa sana hunure subuh. Jadi kanjeng Nabi supaya tidak kaget apa yang akan dialami secara nyata, kalau beli ini Kanjeng Nabi supaya tidak kaget akan mengalami sesuatu yang nyata. Iku enam bulan sebelum itu di Mukodimai sering mim mimpi. Jadi gambangannya bentuk Ejibril. itu ya sonok neng mimpi. Akan mengalami sesuatu yang nyata wes ngipi. sih, Paham ya? Supaya nanti kalau dinyata tidak kaget. Iku jenis apa? Fakana layaroruyan illa jaat lagi subhi atau asana. Lawain nama tu diang misalnya dan kawiti sopo nabi. Songko kata ibtada, ya terus mabdi majul jadi ubtu dia, nama ubtu dia. Jadi ibtada di mabdi majul jadi apa ubtu diang. Jadi duma awaluhu wasali suhu, nama duma awaluhu wasali suhu. Karena dimulai dengan hamzah wasol. Wa inna mabtu diam dan kawiti sopo nabi biru ya kelawan ngimpi tamrinan kronong uli nakno lil kuwati maring kekuatan al bashariyati kang bosok kemenusan supaya poli alayaf jahat supaya orang ngaget nahu ing nabi sopa almalaku malaikat bisa hunubuati kelawan keceplosi kenabian falatakwa taqwa mongkora kuat yang malak apa kuahu kekuatan nabi jadi nabi dibayani enam bulan sebelum untuk wahyu bentuk malaikat jibril ini kondisi ini teng ngene ini ini itu lewat mimpi supaya nanti kalau benar-benar nyata buatan kaget kok aku sering ngipi untuk duit rakasil nah itu ben ben di duit tenan buatan apa? Waduh <laughs> napa-napa. Terus kaya pengibi sering ketemu celek, lek like, tapi pan antuk ora elek like, tenan iku biasa. Mergo <laughs> <laughs> sesuai apa? Mimpi tadi. Kungguh moko di malane mimpi iku jusun bagian dari kenabian. Kena Mesipun saiki sarono nabi, tapi biasane wong di ngibeni se, ben kaget napa? Ben ra kaget.

Maksudnya orang terus, Dala'il tahunan juga buatin, normal mau, buatin berlebihan. Kepada ibadah juga buatin berlebihan. Lainnya apa, Allah ya ada dia. Ya meskipun tetap Dala'il ya baik, tapi tetap apa-apa itu zaman Ibu Nabi tentu pakai ukuran paling normal. Apa? Paling apa? Normal. <structures> dadi pertama sing anakno dalailu Sayyidina Umar mengkafaro taubat nabi ning peristiwa sulhul hudaibiyah terus beliau melawan nafsunya dengan puasa dalail setahun terus dadi sunnah sebagian wong tapi nabi biyak mbok benten nabi gih, normal mbahasane normal tapi ora koyo kuwe puasa fertuk yo ora terlalu tapi yo apa-apa Ila anata tumakoyentateku ing nabi fihi fil khira opsarihul ceplose barang sing hak wa opo hak wing nabi niki nah, sae to wa dzalika fi yaumil isna ini, tanggal dina Senin disapa asyaro maring tanggal 17 lailatan kholat kang kliwat opo sapata asyaro min syahadil lailatul maring bengi lailatul qadar berarti 17 ramadan nggih 17, 17. Hmm. Laiki hibate Said Barzanji, hibate Said Barzanji. Tetemen rangga khilaf Wasamalan iku ing dalam kono-kono panggonan. wasamalan sammalan ing dalem kono-kono panggonan akwalun te biro pendapat lisab in. Ono sing muni tanggal 7. Auli Arbaen tanggal papat, wa isrina berarti tanggal pinten 14 minuh saking Ramadhan. Auli Samanen nuju tanggal 8. kholat min syahri maulidi ladzi bada fi badrul mukhayya ya ana sing darani wahyu yo ya rabbul lawa al mergo piye-piye ketuke 40 tahun. Nak pin 40 taun yo ngenteni rabbul Awal. ya tapi berapa tiga alhamdulillah gak populer gak populer ya mergo yo ya dora roh alhamdulillah Jadi, dadi sakira pokoknya wis pokoke nak wahyu karo Roma. Nah, gara-gara roh tunggal akhire kabeh mubalek tunggal alhamdulillah Tidak perlu mengalami teman-teman rokhilaf, malah ribet. Ya, semuanya yang ingin kita sembarang, ya. Romya lagi, kita gagal. Jadi mulanya, nak muni sajanya itu, nabi untuk wahyu iku ngancek umur patah puluh tahun. Itu mesti benar, ya. Jadi, kalau nak kenaik Ramadan, itu ngancek patah puluh tahun. Kalau nak kemuni patah puluh tahun, pas. iku syaratnya wahyu, kudu, rabiul. awa tapi nak kowe mning gancik berarti romantun gak masalah kan dekati apa dekati Ramadan, sawal sela besar sura, sapar mulut berarti ngancik 40 tahun kurang 8 bulan iku nabi bentuk wahyu paham ya kowe jomune tahun pas diguyu wong alih 40 tahun pas Nabi dapat wahyu mesti rapat iso ngaji tapi <laughs> nggo rame-rame napa hmm, mergo wae logikane nak Ramadan niku berarti urung ah utawa mrene ngene 40 tahun luweh ini malah anak bener e ya. berarti Nabi 40 tahun pas Rabiul Awal paham nggih ya? terus menuju 41 untuk wahyu jadi pilihannya loro nak milih kan kita sepakat milih Ramadan nak milih Ramadan ini, piye ngancik patang puluh tahun berarti sebelum 40 tahun kurang 8 bulan untuk wahyu atau nabi sempurna 40 tahun lebih 8 bulan untuk wahyu itu memang kau lagi ngono tentang sarah-sarah Oke, milih nanti mikirnya lagi saya ini kok milih <tuh> ngeromli <yang lintu> <tuh yang lintu> <tuh yang lintu> lagi saya ini kok milih paham ya, makanya pilihannya hanya itu karena Ramadan itu gak terbendung, kenapa? karena syahrul Ramadan lagi fiil Quran kita harus tetap milah Ramadan apa? Nah milah Ramadan resiko orang ora patang puluh tahun pas, apa? Ora patang puluh tahun pas, maka pilihannya apa? Bilang patang puluh tahun kurang 8 bulan, faham ya? Atau Nabi sempurna empat tahun plus lebih 8 bulan dan tetap jatuh pada Ramadan, faham ya? Karena tadi Ramadan sawal selo besar suro sapar mulut berarti apa tujuh bulan atau delapan bulan sebelum empat puluh penuh nabi itu wahyu atau nabi benar-benar sampai empat puluh tahun pas nah, terus lebihan yani itu menunggu ramadan dapat wahyu dong ya yes, alhamdulillah sudah pinter sih sekarang gue beda tuh untuk berkat lurono berkat untuk sanggup mulai Aduh, ilmu kopi paste entak entok ae. <laughs> Wis <tis> pangeran Maha Rahman ngene ku yo payu napa. <tis> Faqoma faqala mengko dewa sapa Jibril lahu maring Nabi ikrok maca sira. Fa aba mongko moh sapa Nabi. Mergo pancen Nabi ku umi enggak bisa baca. <tis -tis> Fa mongko mengko ngrekep, cara wong maknane ngrekep, nopo didekap lho. Ghotta wong Arab nak muni mendekap nopo? Ghotta. Fa mongko mengko ndekap sapa Jibril ku ing Nabi ghotta tan kelan dekapan kawiyatan kang kuat. Sumagora lahu ikra. Tersemua niku dawuh sapa Jibril lahu mari Nabi ikra fa'abda. Terus Nabi cekak kersa faghattuhu saniatan. Mengko mendekap sapa Jibril niku Nabi saniatan kelan dekapan sing kedhu, kedua. Hatta balawa sing to meko minisangi Nabi apa aljahu kepayahan. Iku sami nggih jahdun te judun semua kamus iku. Nak ngarokati dua kali jahdun utawa napa sami. Wa ghatta lan dekap sapa Jibril hu ing Ganjeng Nabi semua lahu ikro ya faaba mengkomos sopan Nabi. Jadi Nabi tidak bisa baca. Tapi tadi Nabi tidak bisa baca itu sifatu matkin jadi hal yang positif. Karena Nabi kalau bisa baca berarti semua wahyu dianggap karangan hasil membaca. Jadi gue terus niru Nabi. Aku rasa mau jauh niru Nabi. Nabi jadi di geblek kau <laughs> mana aneh. Oh, jadi Nabi rasa mau jauh sifatu matkin tofadila. Faham Ya? Mereka nabi umpamu iso moco, berarti wahyu itu dikarang hasil banyak baca. Ja. Tanakku ira iso moco, <laughs> macen <yukoplo. laughs> <Yukoplo. laughs> ya goblok, nama? goblok, ya paham, nanti beto, nama? No. Beto. <laughs> Liatawat jahat supaya madep sopo kanji nabi, lama maring perkara sayul koko kang bakal dentu mibano, poma. Ya alko, yulki, terus mabrimajul, nama? Yulko. Sayul koko kang bakal, eh, sineku, sintan fesang, bakal dentu mibano, poma, ilahi maring nabi. bijam iatin kelan totalitas sehingga bijam iatin kelawan totalitas wa yuqa bila hulan madep sapa nabi ing jibril bijidin kelan tenanan wasti hadin lan yate kesi tenanan wa ya talaqa lan nampa sapa nabi hu ing wahyu nah kenapa sampai tiga kali peristiwa itu ben nabi siap tenan ikra nabi boten saged kedua ikra boten saged ketiga ikra boten saged nah justru terjadi tiga fase ini menjadi nabi bener-bener si siap Iya yeah, bener-bener apa Se siap semua fata romong konuli karena nabi bener-bener pertama kali itu ngalami seperti itu semua fata romong konuli nopo jeda nopo kiai kuno nama nani ku gang nopo gang gang atau jeda apa al wahyu wahyu salah sini kelawan telung tahun aw salah sini syahron atau telung pulau bulan Tolong bulan berarti apa? Tiga tahun lebih, pinter. Dua belas, dua belas, dua empat. Oke, pinter. Berarti dua tahun setengah, ya tiga tahun atau dua tahun setengah. Liasta kau supaya beronto sopo nabi ilanti syaki hati karena maring baune atau aromane mengkono mengkono nafahat. Nafahat tiupan asyadiyati kang bungso mewangen. Kata suami Arvin syadiyen mana kelawan mewangi sing banget semer baik. Jadi pengiranan itu ya unik. Pertama Nabi ku takut untuk wahyu. Bareng takut kok kapok. Jenenge takut iku ora kapok. Tapi Mbak malah dituruti kapoke Kanjeng Nabi, terus gak wahyu rong taun. Bareng nyatane gak ketemu Jibril rong taun Nabi kangen. Kok ora ngono neh, padahal tau kapok. <laughs> ya unik ngelola nabine kuwi. Akhire Nabi dungo, ya Allah, kula kepin ketemu Jibril meneh. Jare kapok. Akhire yang kedua iku wis ora kangen-kangen e Iku cara Isle Said berjanji bi summa al wahyu salah sasini nao salah sina syahron lias tako ilanti syaki hati karena fahati syadia. Nanti kayak napin ketemu kancamu sing rano guna nih, iku cuk ketemu orang tahun. Enggak kangen elek, iku sopon. Tapi kayak orang masalah ngono, masalah cara ngelola nih pangeran nih Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wong kaget, pertama ketemu kaget, wedi napa? Mesthi nek kaget Wedi ora kapok no? napa? kapok mestine kan gak kepen ketemu meneh napa? No? <tuk> Tapi mbek Allah malah diatur ya tentu ini semuanya luar biasa hubungannya Allah mbek kekasihnya Rasulullah <tuk> sallallahu wa alaihi wasallam terus akhirnya timbarno rana wahyu rong taun. Akhire Nabi kuangan sampe nangis-nangis. Sampe meloka mlaku moro khira nek menawa entuk wahyu meneh. Nah bareng bareng tahun atau orang tahun setengah, ini salah sih nah, kan orang tahun setengah atau tolong tahun. Tapi kata kata ulama milah sing orang tahun setengah. Berarti sing salah sih apa? Syahron. itu terus Nabi siap tenan ketika ketemu Jibril tenan. Faidan al Malak al Ladi bi Hiro. Itu ketemu malaikat sing neng Hiro. Iku ko idun bena sama iwal ardi lunggu antara langit lan bumi. Terus malaikat Jibril mahnya no ya ayyuhal mutasir kum faangzir baga kafak. Iku wis nabi gak jual baleninnya. yo boten ngendikan ma'ana nabi qariin ya perlu degapan karena nabi sing bronto piyambak iku kabeh wis kersane Allah Subhanahu wa kaya ngono hubungan spesiale Kanjeng Nabi mbah Allah Subhanahu wa wahyu salasa sinina aw salasi syahrun liastaqi ila nafahati syadiah. Summa unsilat maqalun yanturun ala ngatese nabi opo ya ayyuhal mutasir he wong sing kemulan semulan maknane mboten aktif. Mergi nabi pasiku sangking saking wedine niku kemulan, kemulan kuwi simbol ketakutan simbol ketakutan atau simbol tidak aktif. Ah makane pertama kum, ojo kemal kemul kamu harus punya aktivitas. Mudathir, wong mutasir kuwi iku menane kemulan, maksudnya kemulan teng krik itu bisa makna hakikat memang pernah mengalami kemulan fisik nama paham juga bisa makna majas karena setelah dapat wahyu nabi ya masih belum punya aktivitas dakwah setelah beliau diangkat jadi nabi masih belum punya aktivitas dakwah lah kalau dengan makna itu mudasir itu majas makna ini kemulan ya belum beraktivitas paham ya itu tafsir tafsir ngoten ya sekarang sok pinter pokoknya ngono ngono tadi jadi mudasir wisoh hakikat iso matur. Faja mangka tekahe nabi sapa Jibril lo Jibril biha kelawan ya ayyuhal muddatsir wa nata'alan undang-undang sopo Jibril ku ing Kanjeng Nabi ya ayyuhal muddatsir. Dadi semenjak ku nabi ya ayyuhal muddatsir. Wong sing kemulan itu tadi pernah kemulan fisik, juga pernah kemulan maknane tidak ngambil sikap aktivitas. Akhire di khitabikum fa'andzir. Lah nek kum fa'andzir ku bener ma ana majas Nama? iya kan, nah, misalnya ya, hei orang yang kemulan kemulam sing kan enggak gitu kum fa'angdir kamu isdadi nabi kok denguk-denguk wa ya mesti ya kum fa'angdir nah isdadi nabi ya mulang atau ya enggar, itu wakti terus warap baka-baka dir, ya, terus tapi yang no, benar ya, kalau makna hakikat memang nyatane nabi tahu kemulan faham ya, setelah makna hakikat itu ya makna apa, majas memang setelah ikrok Nabi belum punya aktifitas, sehingga orang perintah namanya, ya ayyuhal mudhathir um fa'angdir. Fakana mongko ono ikuli nubuatihi kedua ke nabiyani kanji nabi, fitakodumi ikrok bismiropik lawan mukaddimah gangyaiku ikrok bismiropik, opo syahidun opo bukti, ala analah saatamani iku tetap kedua nubuah, asabikiyah ono jadi mukaddimah. Sabek mana ini disi, jadi gamangannya ikrok, iku mau jadi mukaddimah kanjing nabi dadi nabi tapi ya al-mutatsir iku aturan utawa dekret utawa perintah utawa apa sing nabi kudu ing dar dadi ya Jadi ikra iku kanggo mukadimah maklumat nak beliau iku nabi la ya al-mutatsir iku awal aktivitas nak dadi nabi rusarate aktivitas napa in, ing dar dadi ya al-mutatsir kum fa hazini ta wis sae terjadi bi fakana linubuwatihi ikra sahidun ala anal has wa taqadduma lan dadi muqaddimah ala ana iku dadi ala risalati ing atase tugase kanjeng nabi bil bisarati kelane berita gembira wan nidarati lan berita medekno. Maksudnya, bisarah lilman amana bil jannah wan nadzara liman kafara bin nar biasane datang tafsir-tafsir kan ngoten basiron liman amana bil jannah iki berita gembira kanggo sing iman dijamin apa swarga wan ngancam utawa meden medeni e eh liman kafara bin nar iku jenis bil bisarati wan nadzara liman maring wong tak kang napa e, aja-aja sapa kanjeng agi iman iki lawaca sampe 3 iki Wa waluman dikawitane wong amanah kang iman sapa man bi iklan kanjine nabi minar rijali saking gropro wong lanang Abu Bakar. Iku Abu Bakar sahibul ghorib. Mun wacaran yen ngomacarin sapa sing maca walamma kamulah ya ngomacarin. Atirin lahum amrahumur rahim bian min salati wa taslim. Allahumma salli wa sallim ولما كمل له صلى الله عليه وسلم أربعون سنة على أوفق الْأَكْوَالِ ذوي العالمية بأسه الله تعالى للعالمين بشيرا وَنَذِيرًا فأمهم برحمة وبدي إلى تمام ستة أشهر بالرؤيا الصادقة الجلية فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلك سبح أضاء وإنما ابتلع بالرؤيا تمرين للقوات البشرية لألا يفجأه الملك بصريح النبوة فلا تقواه قواه وهم بباليه الخلاء فكان يتعبد بهراء الليالي الأددية إلى أن أتاه فيه صريح الحق ووافا وذلك في يوم الإثنين لسبع عشرة ليلة خلت من شهر الليلة القدرية Wa samakowa dun lisaba in au li wa ishri na min hu au nisamani hondet mi shah di maulidi hilna di bada fihi bandru mahaya fa ko na fa aba fa watahu watta tang summa ko na fa aba fa watahu sa hatta tan hatabala wa min gulu du Summa kau nalahuk krof abah faham atau husan disatani ada wajah ilah masa yurkau ilah hibijam iya. Wajuk bilang hujit diu wajitihah diu wajitihah diu wajitihah diu wajitihah diu wajitihah diu Summa unzilat aleyhiya ayuhal mudasir fajar aku jebari lubi hawa nada fakar nalin buat di fita kondu mikro ikro bismillah robbi syahidun ala anala hasa bigiya wat takon tu malah disana dihibil bishar roti wanida roti limanda atirillahumma kon brawul karim do'a fatih shodiim min salat wa taslim allahumma shalli wa sallim wa barik al tasniki mlay hari ini kula waca peng tiga kersane cepet bismillahirrohmanirrohim wa awwalul man amana wa walul man dikawetane wong amana kang iman sopoman man nabi min arijal saking kelompok wong lanang balek wong lanang tuwa iku abu bakrin iku abu bakar sahibul wari kang duweni cerita gua. Gua ketika nabi delik sangga pasukane wong kafir. Mulane nek teng kene napa sa'ir Sa -sa Khadijah kubro napa Al-Musahib fil napa Al-Musahib fil Wa Siddiqiyah landuwe status Siddiqiyah. Iku pertama kali sing benderno kanji Nabi beristiwa mi'rat. Disebut apa Qudwah as-Siddiqun bitastiqen lahu. Wa min utai pertama kali wong iman sanga cilik waliyul Ali. Kila zaman iku mure wolung tahun. Pokoknya terpaut si Dina Ali dengan Nabi gampang Ketika Nabi jadi Nabi Ini ku umurnya walang tahun Bintang? Walang tahun Berarti terpaut dengan Nabi 32 tahun Mulanya Nabi ketika di mana si Dina Ali itu Beliau kategori ini minas sibian Apa? Minas sibian Paham-paham Abu Bakar dengan Nabi mau kajak 4 tahun Kila 6 tahun Jadi Abu Bakar dengan Nabi itu antaranya kaul kajak 4 tahun sama 6 tahun Sementara Ali jelas ketika nabi tadi nabi itu baru berumur 8 tahun melaini dikategorikan wa minas sibyan apa wa minas wajar ketika kandidat khalifah Ali itu paling bawah bukan karena kemampuannya karena memang secara umur waya apa artinya ketika Abu Bakar kandidat Umar kandidat itu sedian si Ali dereng karena cora umur dereng kelas masih terlalu muda nama? terlalu muda baru era Abu Bakar mimpin Umar mimpin usman mimpin baru Saidina karena saat itu sudah benar-benar layak, apa, mimpin secara umur nah, kemampuan SDM-nya mulai dulu mampu, tapi kan tetap secara etika kan terlalu muda, apa, terlalu muda wa minan nisai lan sangking wong putri, khotijau khotijah ya kalau bicara awal amana amanah mutlakon pasti menang Khotija, Giga, pasti menang khotija. karena pertama kali yang diceritani Nabi dapat wahyu itu Sayyidah dan saat itu langsung i iman, makanya awal amana amanah mutlakon itu Khotija, tapi supaya beretika, beretika ya sudah semuanya dinomorkan satu, pertama Abu Bakar, Minar Rijal, Minar Sibian, Ali, Minar Nisa, Khotija. Biar semuanya statusnya apa? Awal apa? Statusnya awal. Allah tikan sabat akan neguhno no sopa Allah, Allah biar kelan Khotija, kol bau ingat ini kanji Nabi, wawakohu lan jogo sabat Allah biar kol bah, wawakohu lan jogo sopa Allah ing kolban Nabi. Jadi Khotija itu orang yang ditakdir lewat Khotija lah Allah gawe atine Kanjeng Nabi tentram nggih liwat Khadijah lah Allah gawe atine Nabi napa tentram allati sabbata biha qalbahu wa -waka. wa minnal mawali utawi pertama kali wong iman saka kelompok budak budak sing dimerdekake niku Zaid bin Harisa wa minnal ariq lan sanging budak sing ejek budak iku Bilalun bil Kalau kelompok budak yang dimerdekakan pertama kali sing Iman Zaid bin Harisah, karena saat itu Zaid pernah budak dan dimerdekakan oleh keluarganya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. alaihi wasallam. Jadi Zaid memang budak di keluarganya Kanjeng Nabi. Terus dimerdekakan. oleh amal wali. Wa min al kalau Bilal saat itu memang masih budak. Paham Wa min al lan awaluman man ama A iku Bilal iku Bilal Allahrupane wong, ada bakang nyeeka hu ing Bilal villahi demi bela-bilani agamane Allah sapa Umay yatu sapa Umay Umay. Bilal adalah orang yang demi bela-bilani tauhid diing so majikane sing jennenenge Umay Umayah. Walan wa paparing paring waolalan maringi kemerdekaan Walan wa maringi huing Bilal sopa maulahu lahu Bilal rupane Abu Bakrin Abi Bakar Minal itki sangi kemerdekaan maining opoai A kang paring sopa Abu Bakar hu ing Bilal akhirnya apa Abu Bakarlah orang yang memberi kemerdekaan pada bi Bilal Mesy udah ba Abu Bakar Umay lucumaya pas, pas ngebergi watu teng putih Bilal terus tenggene hari wa haji samsi pas teri teri emat ya caci cilik cilik kon ngantemi waktu tentang Bilal mesyurkan kan Bilal wiridan apa ahad ahad sesuatu ditimpukan di nebo dadani cinten Bilal Abu Bakar liwat karena apa buat sekso ya karena dia budak saya dan tidak nurut saya ndak nurut karena apa ya, karena dia iman Muhammad padahal tak larang iman kepada Muhammad Tak nah, karena apa buat sekso karena dia budak saya terus cari ini Abu Bakar, lah anak isra dam piye, jora tak sesong ngura weku, regane biro, terus akhirnya dituku oleh Abu Bakar, jadi Abu Bakar walhasil fair apa, fair artinya dia nggak bisa semena-mena ngambil bilal kan milik orang. Yeah. Ya, ya, Maya ditakuti. Kenapa bapak Sikso? Karena ini budakku, gak nurut aku. Lah kenapa bapak Sikso? Ya mereka budakku. Lah anak misalnya isra budakmu, aku jurang Sikso. Ya wes dol biro. Terus ditarip. Terus terus ditukuh Abu Bakar la jenenge bahwa aulahu maulahu Abu Bakar minal itqi masalah, bolak-balik <laughs> nurung fakir ya masalah. Lah iskonane ku nurung fakir masalah. Bareng budak digomu lah lemah. Ketemu adae Abu Bakar. Sinten? Abiku Khafah Abu, Cung. Iku sapa? niki budak anyar Pak oleh kutuku le yo oleh mgo blok tuku budak iku rak kon kerja mestine sing kuat sing ganteng sing kuat Jadi nak adol-adol barang lu itu kan njogo toko kon apa-apa kan, kan ngoten le iki wes si ireng kriting waralaharan anu mbo gopo desa akeh bakar desa akeh bakar ya japek mungkin wonten gunane dadi <tuhnya> belom larat ruang samu gak masalah masalah wah gak <tuhnya> masalah Jadi orang kok selesai di situ, nya di kitab-kitab besar di terangkat ketika kumulai, di kau mulai kita koi cong nak tuku budak itu ya, sing ganteng, sing gagah, jadi kena di kongkong, Ya, -Kon, ini misalnya jadi bakul terus wong ireng keriting, nggak sentuh kuma males. Wah, jajan misalnya, jadi toko butuh penampilan, nabo. misalnya ono AFC atau pizza hat di joko cawireng keriting. Wes ngono bilal senani gak kelambinan, masur senani ragawe sama nang gerdok film-film Arab bila lu kelambin nanti orang no? terus ditiru kangkang itu mana kan kangkang itu anggapnya aja wong alim mereka kelambin dan niru semua niru apa bila ya beneran sairengnya ya tenanan ya <golak> alhamdulillah niru sahabatnya kanjeng Tapi gak rokoan. bila lu gak rokokan betul Pak Minak turu jarang guna nogi kipas <murland>. angin, jadi <cele> gue <Golak> tapi kalau gue setuju, jenenge ini mati pengiran ya nabo, jenenge mati, Umar marah di kipas angin sepondo, oh no istingku, serasa khawatir, pondok suge pengiran apa? suge santai kang nabo, santai, tapi sing jelas nih ku Abu Bakar itu disalah no, maksudnya kalau ngenyak bilal buatan kulo sing ngeyak ini cerita no omongane apa ya Abu Bakar. Jadi buatan kulo buatan ngenyak, buatan ini nyerita no dewe apa ya bang zaman itu saya kafir abiku khafa, tuh saya kafir opokar gopo. Nek nembe kula tumbas budak nembe kula tumbas. Lah budak dituku ya sing jalat, jalat kuku kuat. Ya sena isa sing ganteng ben nek dikongkon-kongkon duwe daya tarik. Nek isa sing sehat iki slara-laranan, ya diantemi watu koyo ngono. Dadi meneh wis rodok pincang, swatu-watu wis pokoke jenenge lha sampeyan no, nang dodod watu gedhe. Terus diarat-arat cacilik cilik di kanggo jaranan Kayak apa? Nggak kebayang lho apa. Terus apa kulitnya yang melomot kabeh, masur nama hmm. lah bilal ngono itu cek kalah mbak bapak e ammar jenis ammar bin yasir Yasire nama yasir, yasir niku dua bujo jenis sumayyah niku awalus syahidin fil islam nama iku bapak e ammar jadi yasir niku ono jamarat. Jamarat iku nopo iku bara api iku kon guling guling niku nganti mati seragi mau bang no Yasir itu kan guling-guling yang -guling bara api sing ngangangan tibarane mati penyeksaan ya nganti ka pundut Akhir Yasir. Ngane Abina nghibur keluargane amar bi, uh, apa itu, ya Allah yasir fa inna ma'idakum aljannah. Wis kene sabar sing bapakmu keluargamu kabeh mlebu surga. Dadi bilang ngono iku cek kala saingan wak jenis sinten? Yasir. Kaya apa sesuai sahabat? alhamdulillah kita syukur saat syukur-syukure kita ngikuti mata ahli sunnah wal jamaah sing di antara pakeme mulyakno para sahabat. Karena nggak mungkin orang sedramatis itu, se-heroik itu kemudian kita tidak menghormati. mati. Maka ciri khas ahli sunnah apa? Mahabbatu ali Rasulillah wa mahabbatu ashabi Rasulillah ajmain. Ada kalimat apa? Ajmain. Semuanya kita hormati. paham oh, ya? kita syukur sesyukur syukurnya di tadi ahli sunnah wal jamaah. Kayak apa malunya kita sama kanjeng Nabi ketika kita tidak menghormati sahabat orang yang mati matian belani nih Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Semua aslama mukonuli Islam sabu Usmanu Usman wasak dan saat wasak idun khawabnu Alfin wabnu Ammati lan eh, putrane pamane bulik Nabi rupane Ama itu dulur wedok sangko abah berarti ya dulur wedok saking Abah berarti Sofiahu dululure Wa abuhuh wakilruhhum lanyanekabah miman sanging wong anhala kang maringi ingman sapa as Sidik sapa au bakar Sidik rohhi katostiki di iki ing minuman kang ya iku kanjeng nabi Wasaka lan nyirami sapa sidik wo ing iki laman dadi kamane Semua itu iman karena semuanya mitra dagangnya Abu Bakar, Siddiq, Osman, Sa'ad, Said, semuanya itu mitra dagangnya Abu Bakar Tapi di perdagangan itu levelnya di bawah Abu Bakar Berhubung Abu Bakar iman, semuanya ikut iman Makanya imanan mereka dianggap diberi minuman segar oleh Abu Bakar, Siddiq Maksudnya minuman apa? Diberi e, sesuatu yang menyenangkan Mana ini iman buatan minuman fisik ini buatan apa? buatan minuman fisik, kebuatan tapi nopo i iman di sana nopo anhala husidik rohi kot tasdek wasako wa mazalat nan ora king sir king sira ibadah tu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabulan lan ibadah sahabat Nabi makhfiatan iku samar sajane wa ashabi ta itu mriki wa ashabu ya rapo. kan mestine wa mazalat ibadatuhu wa ibadatu ashabi paham ya mestine ujar napa karena atafi bih, wa mazalat ibadatuhu wa ibadatu ashabi tapi ora ya apa apa wa ashabu apa ya karena ya faktanya sahabat-sahabat pun bersembuh sembuh iku makfiatan iku samar jadi ketika nabi awal-awal dados nabi semua aktivitas agamane itu nyamar karena takut memancing reaksi, reaksi. hatta unzila sehingga diturunno niki mabdi majul so anzala mabdi majul apa? unzila hatta unzila sehingga den turunno ali si nabi apa fasda dima tukmar Fasda mengkot terang terangan no siro perkara tu maruk ang den perintah sopo siro. Fajar mengkot terang terangan sopo nabi dua du il kholki klan aja aja makhluk diajak ilah maring Allah. Walam yap orang ngedui min husangin nabi sopo kaumuhu kaum nabi hatta abas. sehingga modoh sopo nabi mengkritik sopo nabi ali hatam em kaumik. Wa amar lan perintah sopo nabi birof dima buang perkara siwal wahdaniati kang saliane Allah kang mohotung gal. Dadi ketika Nabi ngajak wong ning pangeran iku wong kures sik santai-santai wae. Tapi ketika Nabi menghina atau melecehkan Lata, Uzza, Hubal dan nganggep iku watu mbok sembah wong kok gobloke ngono. mulai dilawan, mulai apa? Dilawan. Fatajarruu mongko padha wani sapa wong akeh alam Nabi. bila ada wati kelan kebenci yan wa ada ngarani kanjeng nabi jadi mereka akhirnya berani ngelawan kanjeng nabi <tuh> Washtad dalan banget alal muslimi na ing atas si islam apa al bala u coba saya jerumoko mongko hijrah so muslimun fi sanati khamsin dalam tahun 5 nah iki 5 nubuah paham nggih karena belum ada tahun hijriyah, napa 5 dari nubuah paham nggih karena belum ada tahun hijriyah, berarti nabi umur pinten 45 napa kan awal nubuah kan Nabi tadi 40, berarti ini tahun kelima dari nubuah ilan nakhiyatin najasyati maring kawasan naja najasi wahadabalan belani atau kesusu belani alih ngatasi Nabi Sopo ambu pamani Nabi rupanya abu tolim jadi wong-wong sahabat karena nggak punya pembela saya ulang lagi ya sahabat sahabat itu orang biasa nggak punya pembela maka mereka milih hijrah Nabi piambak nggak perlu hijrah karena dibagi abu Tolib, fahapa makosungkan Abu Thalib sapa kulun saben-saben swiji menal kami kaum wa taham lan Abu Thalib ing Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi biamba tidak mendesak buta hijrah karena beliau tetap berani di Mekah karena di backup dibela Abu Thalib ngene yani wae Sayyidina Ali karramallahu wajha buntite Wa furida lan den fardhana ali ngatasi nabi apa kiamu ba'din apa jumeneng sebagian minasa ati saing biro promongso mongso kang mongso bengi terus riyen islam iku pokoke syarate mbuh pira kadare nak bengi kiamul lail nggih mbuh pira kadare sementing nak bengi kiamul lail iki jenenge apa wa furida alihi kiamu ba'din minasa ati lailia sumanusi khamung kono li taala apa faqra'u ma tayassara minhu wa aqimus shalah

eh uh, sumanusiko monongkoni dinasah opiku kabeh diijabi shalawatil khomsi lawan wajib nglakoni salat li ma filailati masrahu ing dalam malam Isra' Kanjeng Nabi. Dadi eling-eling yo, ibadah Nabi pertama apa? Qiyamul lail. Terus digenti apa? 2 rakaat esuk, 2 rakaat sore. Setelah itu diganti salat limang wektu. La iku nek wong saleh-saleh telu-telu alhamdulillah. Anak sing ra saleh ya wis pas apa? Pas waktu pas. Sak ana qiyamul lail ya ora ana sore, esuk rong rakaat sore. Lah jalan kabeh no. Kula wong sholat saleh iku nek bengi ya tahajud, nek dhuwur ya qabliyah ba'diyah wis wis pokoke dicel lancar bener ya kowe mansuh ya. Repot. Lae le tulto lipet apote apote. Tapi gayane ilmu. Oh iku manso ya. <laughs> <laughs> se manso wajib pe, nak apike ijek bocah ngaji. <laughs> <laughs> ya, sing manso iku status wajib tapi nak kiamu tetep apik. Faham dul? Bocah ngaji <laughs> ora bener. Rene-rene, <laughs> oh se manso iki ku wajib na e, nak apike tetep. Bocah kandhane angel, teman. <laughs> bengo ono semua gelem islam sapa no segala islam salat timang wektu sapa no wayo sembeting ana ana ngantil kula pokoke kudu ana mlayune ngeling-elingan fa firru menuju pangeran ana mlayune gen ora ketok saenake dhewe napa kabeh Allah piambak sing ngendikan wasari'u ila maghfirah. Kudu ana kesusune, nggih nek ana kenthong nggih kudu ana mlayune fafirru ila Allah. Ben kaya isine. Ngono pakanane mlayu kok dikon salat santai-santai. Nek takonipun pengiran, "Ana rokok gratis mlayu kok salat santai." Ribet kan ge jawab e. Terus kita takon, "Ana pakanane salat nggih mlayu, Gusti Allah." keren, lho. Oh. imbang, oh. pembenanake melayu kolor beak tiba-tiba Tambah. keren to, Bang. Yo keren tibaane eh, niku. Tapi wong yo asal ono melayune, melayu yo wis pokoke ono kesusune apa fa firu ilallah. Dadi nak menuju pangeran ono melayune ono semangate. Wa matalan kabulut sapa Abu Thalib bin Abu Thalib finisi syawalin ing dalem pertengane Syawal min Asyril Bi'sa saking taun ke-10 Nabi dados kanjeng Nabi. Wa dumad lan dadi agung kinu mati hisbab kabulut Abu Thalib apa arosiatu musibah. Yo ya Nabi yo nyuwun sawuhe menusa senajan to dibilo Jibril di dibilo Mikail tapi nak pamane kabulut yo ya susah. Karena bibi-bibi Nabi nggih di unsurnya sebagian nggih menuso. Kalau melihat kekuatan langit ya Nabi gak masalah di galak buta ya karena ada Mikael ada malaikat semuanya pasti backup kan Jadi Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi dengan sisi rohaniyah samawiyah karena beliau ona, nur, nabo. Tapi Nabi kan tetap punya sisi bahwa beliau juga manu manusia. Makanya big up anak itu sangat berarti. Nah, makanya ketika buta oleh kabundut ya wa azumat mau tihir rozia. Nabi ya sangat terpukul, nabo sangat ya min haitsu innahu basarun karena nabi dari sisi itu juga manu tapi min haitsu innahu nabiyyun ma'sumun mahfuzun min jihatillah yaitu tidak masalah tidak masalah wa azumat lan dadi agung bi mati lan kabudu di Abu Thalib apa arziyatnya musi siba la wis ngono wa talat nanyandingi hu ing Abu Thalib sapa Khadijah tu Khadijah ba'da salah sati ayam sak usih tolong dino ditinggal mati Abu Thalib kabudu Abu Thalib wis susah 3 hari setelah itu Sayyidah Khadijah kabundut Pol kan susah, Khotija sana contoh putri kan orang kaya, nopo. Ini ya. tinggal orang suka ibu ibawa, nopo. Ya. Wan banyak orang yang jadi karyawannya Khotija, berarti gak kanji nabi kan sungkan suami orang kaya, nopo. Suami orang kaya. Jadi wis suka wafat setelah tiga hari Khotija ya. wafat. Wasat dalan tadi banget, opo albala uopo coba, eh, apa al -bala, apa coba al -al Islam, ya dedi, apa apa albalau coba alal muslimina nak ingat Islam urahu yo jadi apa tali-tali ini coba maksudnya tali-tali uh, ini coba atau simpul-simpul coba itu muncul kakek. Jadi, kalau itu bahasa Balawai, pokoknya simpul coba itu muncul kakek. Mereka sudah di bahasa Arab, misalnya, kalau orang iman, berarti sama juga berpegangan tali yang kuat. Lagi tali-tali coba, -tali tapi ora tali pengikat, tapi tali ini coba. Wa al qaat numi bakno sapa kures wong kures bi iklan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam numi bakno kula adiyatin ing saben-saben barang sing larakno. Nggih barang sing jadi semua orang kures zaman itu orang-orang kures mayoritas semua yang bisa menyakiti Nabi dilakukan. Mergo serono sing disung kani iku ra ono Abu Thalib, mboten enten Sayyidah napa Khadijah. Wis akhire wa amma lanuju nuju sapa Nabi. Wa amma niki ten Wa amma, maknanya kosodan apa? Kosodan. Wa ammalan nuju sopon Nabi ketika orang Quresh Mekah tidak nerima Nabi. Wa ammalan nuju sopon Nabi ato ifa ing kawasan to if. Jadi ketika kafir Qures tidak nerima dakwa Nabi, Nabi menuju perjalanan kemana to? To Kalau sekarang tuh tiga jam. Perjalanan bus berapa? 3 jam. Yatu aja ajak, -ajak sopon Nabi, saqifan ing qabilah saqif. bagus sisa nyembadani nabi kirahu ing penghormatan ning kanjeng nabi. Nabi ketika orang Mekah menolak eh maksude nabi golek alternatif dakwah teng Taif. Ternyata orang Taif juga menolak. I bahasa Arab apa falam yuhsinu bil ijabati kira. Wong Taif luwih parameh wa akhra lan gerakno sapa wong Taif yuhri ihraan. Wa akhra lan gerakno sapa wong Taif nabi as-sufah ing goblok. Wal abidah lan piropro buddha, fasa buhu mongko misoi sopo sufaha ueng nabi bi al sinatin klan piropro cangkem bayi kang murahan kang ino. Jadi, wong to'if lah kurang ajar meneh, mong misoi dewi tapi nyiwawong budu-budu, kon misoi kanjeng nabi. Kurang uh, ajar, weh. Faro mongko balang sopo sufaha ueng kanjeng nabi, pihijaroti klan watu, hatta khutibat singgul Uh, napa iku hatta khudibat sing goblonyoan napa manane iku mengalir blonyowan di timake iklan geteh apa nak lahu sikile kanjeng nabi maksude sandal sikil anak, sandal berdarah ya aneh ki sikile nabi sukunen nabi berdarah sampai sandal iku napa geotan darah ya, nabi kan berdarah darah yang ngalir teng sandal lha iku basa arab fusai napa hatta khudibat Bidhima inaqlah. Nak nganti sandalewa rupane merah, berarti tubuhe Nabi mengalir deras darah. Ya ke yang melahirkan ini juga kemah. Kita kecangkeman. Di sini orang dakwah itu dihantami. Saya ini dicucup, disangoni, kaya kecangkeman. Paham ya, Pak? Saya ini disangoni luar biasa. Di sini orang dakwah itu dihantami, ya, Pak. Saya ini di marhaban, saya komplain, ya, Pak. Uhu, jauh-jauh tahu ngaji. We. Paham, Disi, Wah, yang dicek jenenge tak wau diantem. Tapi rasa buat caca. <laughs> <laughs> Ngon aku ya tanggamu. Aku nak latihan nyanyi antem <laughs> Malah ribet tu anak-anak. alhamdulillah baru kawang tak wau radian. Orang diantem. Oh, yang dicek nabi dakwah wau seperti diantem. Faromahu <tun> bil <tun> hijaroti <tun> hatta khudibat bittima inallah. Lain ikhlas itu dilatih be ilmu. Napa ikhlas itu dilatih be napa ilmu sampai anak ngaji sejarah ngerti ini tapi harap-harap dikei masyarakat kan izin masyarakat tidak menyakiti hati-hati ayu -hati -hati sudah luar biasa seorang lagi, masyarakat kita, tetangga kita, tempat kita ada, nggak nyakiti kita itu sudah luar biasa tapi rasa harap-harap dihormati berlebih nggak menyakiti itu sudah prestasi karena dulu apa para nabi itu disakiti wa uzu fi sabili saya masyarakat juga nyakiti kayak ini yang kecangkeman minta diperlakukan khusus aneh ane perlakua... ora ilmu ya umum kok njok perlakuan njok perlakuan apa khusus ora ilmu ne umum elmune ya pasaran kok njok perla... perlakuan apa khusus kanjeng nabi kekasih pengiran Guu banteng, wong sing gak pantes luka iku ngalami luka ora selek kaya kuwis as santai we cara luka apa santai we wah saiki luka elek sedune selek tenang ora Ya, dadi Nabi-ku tenan bareng teng Thaif malah perlakuannya lebih buruk. Faramahu bil hijarah hatta khudibat bitdima'in. Lah, dadi nganti sandale berdarah. Maksude sepuhi kakinya mengalir darah keras sehingga napa sandale nganti khudibat koyo diblonyoh. Ngarep nek muni khidab diwarnai ini Koyok kue Koyok kowe wis rambutmu tempeh kabeh terus diwarnai hitam jadi hitam total ini apa khidab khidab semak ada mengkonduti bali sopokannya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila mekka tamari <tuh> mekka hazinan hali wong sing su fa sa'ala mengkotakok utau mintahu ing nabi sopomalakul jibali sopomalikat sing bagian jogo gunung fi ihlaki ahliya indal merusak penduduk mekka gawil asobia kang duwe semangat asobia sing ura bener ini semangat kelompok sing ura bener nanti ketika balik ke Mekah, jari malakul jibal, jari kucundang abiku bes, beku aiku an, ngendikan, biya wang Mekah, tak berkanya gunung nanti nabi, wang kok ngoroh kekasih pengek, nanti jabi nabi, fakolah, mengkodawa sopo nabi, nak babak ewa iman, anak putuh ini aku arep harap i iman. Jadi, ini saat temennya ingsun arju, iku harap-harap sopo ingsun ayu krija yanto ngetokno, sopo Allah -oh Allah min asla bihim saking rahim-rahime, utawa saking punggung-punggung ewa kafir, Allah ngetokno man ing wong ya ta'ala kang nauhidno sapa man ngangkat pemeng, ngangkat kekasih men tauhidkan sapa man hu ing Allah masih saiki kafir ra perlu mbok saya masih berharap anak putuh dadi is salam sang iku nunjukno betapa nabi itu orang yang sangat-sangat optimis sangat marhama sangat

arju ayukhrija Allah min aslafihim ma maya waha wa la terus riwayat bil makna ini yang angsal riwayat bil makna ini apa? angsal, asal buatan Qur'an, asal buatan apa? Qur'an Tadi nak hadis, ini angsal riwayat bil makna ampun ya, di Atirullahumma karim biar fiyan <imitation> وأول من آمن به من الرجال أبو بكر صاحب الغار والصديقية ومن السبيان علي ومن النساء خديجة الذي ثبت الله بها قلبه ووقاه ومن الموالي زيد بن حارثة ومن الأرقاء بلال الذي عذبه في الله أمية وأولاه مولاه أبو بكر من العدك ما أولاه ثم أسلم عثمان وسعد وسعيد وطلحة وابن عوف وابن عمته صفية وغيرهم ممن أنهله الصديق رحيق التصديق والسقاة. وما زالت عبادته صلى الله عليه وسلم وأصابه منخفية حتى أنزلت عليه فاستع بما تؤمر فهجر بدعاء الخلق إلى الله ولم يبعد منه قومه حتى عاب آليته وأمر برفض ما سوى الوحدانية فتجرؤوا على مبارزته بالعداوة وأذاه واشتد على المسلمين الباء فاجروا في سنة خمس إلى الناحية النجاشية وحذب عليه عمه أبو طالب فهابه كل من القوم واتهامه

وتلته ختيجة بعد ثلاثة أيام وشد البلاء على المسلمين عورا وأوقعت قريش به صلى الله عليه وسلم كل أذية وأما الطائف يدعو ثقيفا فلم يحسنوا بالإجابة قيرا وأغرم السفهاء والعبيد فسبوا بألسنة بذية bil ya hatta khuzibat bid dima'i na'la thumma 'ada sallallahu alaihi wasallam ila makkah tahzinan fa malakul jibari fi ihlaki ahli adawil asabiyah fa qala inni arju an min aslabihim mayyata walla Atirillahumma qabrahul karim bi arfin min salati wa taslim اللهم صل وسلم وبارك